Awakmu kok selalu disia-siakan oleh lanangan. Goblok lanangan iku. Oh, berarti aku goblok, Hir. Wong lanang sing mbok maksud salah satunya aku kan? Loh. Yo gak ngono, Kim. Aku mek guyon. Guyon ya guyon, jaga omonganmu. Ayo guyon ya apa sing mbok maksud? Yo guyon biasa, Kim, garapi lela. Delokna topiku sampe nyemplung bumbu iki lho. Gak ngurus. Kon iku ambek ya lapo kumpul wong lanang-lanang. Lho aku gak kumpul, aku diparani RT dikongkon nyambelno iki lho. Wis mari aja nyambele. Wis mari. Ya saiki mulya. Kene wajan iku lho, kon niku. Panas-panas. Ndang mulya ngono lho. Aku iki mek nyambel. Cepetan duh suwe. Iya mulai Mas, ya Allah. Wes iki aja disambel Yo, ya wis yo. mari kari mangan iku. Tah. Malah aku ngene iki sing kenek. Wes Kim ojo ngamuk-ngamuk Kim. Iki kate mangan Kim. Sabar, istighfar, tarik nafas. Lah prasamu, aku ket mangga ambekan. Wis mateng kabeh iki lho we. Wis Kim mateng kabeh. Lah iki wae papat. Karepe kon kate mangan wong loroan ngono ah. Ya wong loroan Kim, aku ambek RT. Wong iki rencana ket mambengi. Ngene ae cek tambah rame. Ayo mangan wong telu mbek aku timbang kon wong loroan sepi. Hir sambel hir. Lah iwake iku. Siji ae aku. Sik ta Kim. Kok malah awakmu sing ngatur? Wong sing masak aku ambek Tohir, sing duwe rencana aku mbek Tohir. Perkara badokan ngene gak ikhlas ah. Yo ikhlas Kim. Sopo sing ngomong gak ikhlas? Ayo mangan bareng. Yo Kim. Ayo hir mangan hir, koyo kabotan ngono kon mangan mbek aku. Iya Kim, iya. Sik amit nggih. Tuh, marene mbok idok sego iki. Iya. Iya. Lho ayo panganan aja ndelok aku tok. Bismillah. Enak rek sambel bojoku. Bojoku jare. Oh, wis ta lah, sok kakean ngomong. Ayo, timbang iwake loro tak pangan kabeh lho. Ayo teh tendang mangan teh, timbang entekno alien iki teh. Lalape. Mangan bareng-bareng ngene iki enak rek. Ya enak Kim ket biyen, apa maneh kari mangan tok gak leren masak. Mek kurangi siji iki rek. Apa Kim? Kerupuk, akeh tuku air. Ora kate Kim, kon suwe-suwe kok sak penake dhewe ngono. Kon kardiman. Karepen dibik nyaman. Aja akeh-akeh sambele mek titik.